Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal dari saya Muhammad Real, artis yang viral gara-gara lempu yang belok kiri. Kita sih orang pandai kiri. Ada kejem dari Hajihat. Ngumpetakeun rasa sedih, li bisa dibebodo. Aharane nempel ning ati sing paling jero. Najan demen kudu bisa lepasakeun cinta, karena uang sing tegenggeng wis gawe atin jarem. Wis kejem tega ninggalakeun. Aya Sepina, aya Sepina, aya Sepina, aya Sepina bos warung bumbu, aya Sepina bos warung bumbu, aya Sepina terus, aya Sepina, aya Sepina. Tobat masih bareng Runda Putra. Rama kena uang sing tek sayang-sayang wis nyayangi wong liyan. Kita sing ngambung fotone, kapan bisa ketemune. Wong sejen sing diambung pipine, jero ladrak. Majikan nom, majikan wong ayu lutu-lutu, hari mangan ping 8, majikan maning. Aya Sepina, aya pet, Mas Rupi. Wong sing teu puja-puja wis tega gawe lara. Janjine sampe kawinan, arane jejer loroan. Wong sejen sing ditulis ning undangan. Najan demen kudu bisa lepasakeun cinta, karena uang sing tegenggem wis gawe atin jarem. Wis kejem tega ninggalakeun. Kanggo yayu kita sing ana ning Hongkong, Yayu Fitri semangat terharu kerjae Yayu Fitri ya. Mamenopa terus, Mamenopa sayang. Mimi Bani wong parean, Mimi Bani terus wong parean, Mimi Bani terus maning, Mimi Bani. Uang sing tek sayang-sayang wis nyayangi wong liyan. Kita sing ngambung fotone, kapan bisa ketemune. Wong sejen sing diambung pipine. Tobat jero temen lagu yang peladrak. Puja wis tega gawe lara. Janjine sampe kawinan, arane jejer loroan. Wong sejen sing ditulis ning undangan. Najan demen
kudu bisa lepasaken cinta karena uang sing tegenggeng wis gawe ati jarem wis kejem tega Mang lempuyang tuku jangan asem. Dari wong lanang ku jangan suka kejem. Ide.